Mas Yus? Sekarep. Enak kalau lagu sekarep. Sekarep ya sekarep. Grup di. Grup mana ya? Gak tahu kupon. Gak tahu bijak. Gak tahu tercemar dia. Lah iya, pokoknya kuwi lho. Alhamdulillah pengirim. Kene Mas, kene. Yo, kene ojo medul. Ojo sing lanang kadang-kadang mbok ya kali-kali ning ngarep lho Mas, ojo kalah-kalah ibu-ibu. Mas, rene lho Mas. Kene. Ojo mat iki isuk. Iki mbah lho. Pokoknya mau sarapan lho saya. Nah diopeni karo periase karo tuan rumah jadi niki semangaten. Dikasih Allah Mas. Bisa kangen ya ora apa-apa. Dibangi bingung kene yo. Tambah kangen. Iya, tambah kangen ya mboten napa-napa. Kangen karo kene ya Mbak Boy dah ketemu ya. Suwe ketemu pisan ora aku yo tak tambah seneng lho saya iki pokoknya bro. Aku tambah semangat lho saya iki ya. Wah saya niki enak sone enak ya Allah. Sone saking putih Mbak. Saking putih Mas. Oh cedele. Oh sama cedele kene. Cedele lho bocah anggere bab ditek sarapan dok ya ngene iki. Lah, glundung akhirnya omongane tekan dindi tapi ya tambah semangat to sayang ya. Beget nggih. Bu, beget niki anu derek kecamatan pundi? Purwosari to? Gayam. Oh Gayam, derek Gayam. Neng Serlok ki derek kecamatan Kalidi. Bingung aku sono. Oh biyen, oh layak. Biyen Kaltidu nggih Pak, sakniki Gayam nggih. Oh nggih betul. Berarti bener. Ki sida murah. Masa Allah. Si opa apa? Makanya dijanjian karo anu to. Tambah kangen. Wah Pak. Anu yo saya dolen wae. Ya apa ngono? Kene. Tambah kangen ilang. Koloyan. Ayo Pak, kono. Ono jak nang ngarep andeng Pak Jas. Dijak ngene Pak Jas. Ya. Meja. Kok meja. Tidak tahu tanggapan. Tanggapannya sepi dilano wes. Kopi ae. Wes lho. Ini kopi bagian kopi. Ayo, aja dagel bagian Mas Gandes. Iya toh? Heeh. Lu sak kene wis dagel toh?